Mbak, happy weekend Mbak. Duwe rencana apa dino iki Mbak? Liburan panjang iki minggu ngarep iki anak-anak ki wis padha liburan yo Mbak awal puasa. Gak kroso yo Mbak, awak dhewe ki kok yo wis masuk ndek bulan puasa. Kira-kira sampean wis duwe persiapan apa tinggi menyambut bulan puasa? Jelas lak kaya awake dhewe sing wong desa ngene iki lak seumpamane menyambut bulan puasa ki yaiku nglakoni jenenge ziarah kubur, terus bason ngono ki enek acara gendorenan tinggi nyambut bulan puasa. Mae sampean wis padha gendoren apa urung to Mbak? Lak mahku ki sik Selasa, soalnya ki saiki ning mahku kuwi ki sik kene ki sisteme saiki padha mlumpuk Mbak ning ketua adat utawa omahe Pak tukang kajate. Alhamdulillah ndek kene iki cidek omahe karo tukang kajat, akhirnya saiki di sistem malih mlumpuk. Nyapa Mbak kok ngono? Soale mbiyen lak pas zamane sik dhewe-dhewe ngono kae iki apa jenenge panganane iki akeh sing gak entek Mbak. Soale iki kan kabeh padha gendoren to. Nah, terus timbangane engko mubazir, akhirnya saiki iki di sistem bareng-bareng lak wayah gendoren. Tapi ndek kene kuwi mung dingge gawe acara lak arep poso karo bodo tok ya Mbak. Tapi di luar kuwi acarane lak sumpamane awak dhewe pengen gendoren ya panggah tetep dhewe-dhewe. Ndek kene iki lingkungane iki akeh lho Mbak, enek sekitar wong 18 lak enggak 19. Dadine ketimbangane engko malah seumpamane makeme engko enggak kepangan, akhirnya malah di sistem bareng-bareng. Kuwi penae nggawane ya mung sak ambeng ngono kae. Dadine iki enggak koyo biasane sing harus enek lengkap isine ngono kae. Mungkin beda tempat wis beda ya Mbak. Contoh wae lak koyo ndek kota-kota ngono kae mungkin mlumpuk ndek musola, lah enggak ngono tumbas sing wis dadi, pakai pitik sayur utawa pesen sing wis dadi ngono kuwi ya akeh kok Mbak daerah kene. Tapi lak untuk nek daerahku ki ada Jawane ki masih kental banget. Sik panggah gawe pitik Jawa terus sik diingkung ngono-ngono kuwi Mbak. Ayo absen lak mae sampean ki kira-kira ki wis modern apa urung Mbak? Sampean tumbas apa ya sik kaya aku sing gawe pitik ingkung terus sik masak manual kabeh? Lah aku jujur ya Mbak, aku sebenarnya lak kon masak-masak kaya gendoren ini ki aku ki yo ora pati iso. Dadine lak seumpamane ben enek acara gendoren ono aku ki mesti njaluk tulung wong tak kon masakne. Tapi kali iki sing tinggi megangan sok mben iki aku ki pengen belajar masak dhewe Mbak. Sekalian karo belajar lah hitung-hitung soalnya kan yo mau masak sego gurih karo pitik tok ae, nggak selengkap koyo biasa nih ngono kae. Akhirnya yo wes lah aku sepakat karo adikku, ayolah Kak masak dhewe, hitung-hitung kok malah kena tinggi konten. Yo wis ngene iki lah Mbak kehidupane wong ning desa lak seumpamane arep mlebu bulan poso.